kawula adoh saka rasa tentrem merga mung tansah digura-godha dening para brahmacara ingkang padha daksya marang wong cilik. Ingsun rumangsa prihatin nyang kahanan sing kaya mengkene. Lan yen nganti dina iki ingsun durung bisa weh pepadhang tumrap lakon lan pepeteng ing Mandura, apa becikipun Kakang tak lereh ke Prabon wae aku wis lingsem, aku wis ingsin ngadeg jejeg mongko dadi pengayoman ana ing Mandura kene Yayi. Hanjrah ingkang puspita arum kasliring samirana ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras renaning driya kawula nuwun sewu njeng Koko Prabu Jimat sesembahan kula kalilan kula ingkang rayi badhe nderek sumelawatur lan mbok menawi wonten lepating atur kawula diagung pangaksama paduka njeng Koko Prabu Yayi Ugrasena mara gage matura Yayi nyuwun pangapunten awit saking pangestu paduka njeng Koko Prabu kula kelampahan krangket para brahmacara ingkang ganggu kamardikaning para dasih lan saksampunipun para grombolan kala wau kula cepeng pengareping para grombolan atur katerangan ingkang kanthi gamblang ingkang wosing wigati tiang-tiang kala wau tumindak mungkar, tumindak murka ganggu damel dumateng katentreman menika awit wonten ingkang andekengi. Tegesipun para brahmacara kala wau ganggu dumateng para kawula menika pancen wonten ingkang mrintah, wonten ingkang bayar Koko Prabu. Banjur sing blanja sing merintah marang para brahmacara mau sapa? Grasena. Nyuwun pangapunten. Babar pisan kula mboten dugamana, kula mboten nglegewa, kula mboten nyakrabawa. Bilih ingkang merintah para gerombolan kala wau mboten wonten sanes kejawi. Keluarga Mandura piyambak nenggih ingkang putra
putra ing Sengkapura Anggir Adipati Baswara Kangsa wenes dening Ludira Kawangwang ngekono bangsu mirat Om nggih satri aku dedet lalimengan jagat Mandura kaprabawan pangandikanira nenggih Raden Ugrasena Lamunta ingkang dadi dedengkoting para branda dedengkote para brahmacara nenggih malah putra Mandura sang Kangsa Dewa mangkono sang Prabu Basudewa mung jegrek nganti kaya tugu waja datang karaos ndalewer prasasat kaya tangkis dada ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune sanadyan to megap-megap lan magep-magep mrih tetep agung kawibawaning ratu mangkono gya medhar sabda kinarya mecah dhumateng sepine kang swasana mugi paduka paring pengayoman dumateng jagat Mandura. Yayi Ugrasena wonten dawuh Koko Prabu. Ya sanadyan batinku iki remuk rempu dadi rempon, rasaku iki njula bareng ngerti yen Kangsa sing dadi sumbere kamurkan. Nanging yektine yen gelem glejah, gelem nalar lan gelem ngorak-arik karo sejarah, sakwutuhe lelakon iki dudu klerune Kangsa, dudu lupute Kangsa. Apa to sebabe kok pun Kakang paring dawuh kaya mengkono?
merga pun kakang kelingan jaman semono. Gandeng pun kakang ki seneng bebedak ana ing alas golek wujude kewan kanggo isen-isen tumraping kebon raja. Mongko wis cetha lamun to garwaning sun ki ana 3. Ya kuwi Mairah, Mahira utawa Mahindra, ingkang angka 3 ya kuwi Badrahini. Nalika semana pun kakang ora adil sing dak kanthi bebedak ana ing alas. Nalika semana ya mung Mahira kelawan Badrahini, ning Mairah ora ndak kanthi malah ndak dawuhi supaya lenggah ana ing kraton. Lah kuwi mula bukane iki lelakon iki dadi ribet, dadi pepet ya ngono kuwi merga aku duwe bojo sing cacahe 3 ning nyatane aku ora bisa adil. Yen aku adil kudune bojo 3 mau tak jak kabeh ning tak kerekke siji. Bareng nyatane tak kerekke siji nemahe bilahi merga kamurkane Narendra Ngwagra Prabu Gurawangsa sing wani nyidra resmi kelawan Mairah. Sing nalika semana jarene Ratu Ngwagra Gurawangsa ki dandan jebles karo Basudewa. Mula si Mairah ora rumangsa sulap, ora rumangsa kaget bareng dikanthi cumbana, dikanthi saresmi ya diladeni apa mestine. Satemah Mairah mbobot tak tundung saka kraton. Mairah mbobot tak tundung saka kraton, banjur anak-anak si Jaka Maruta. Jaka Maruta diglonthah karo Surati mantra. Dewasane dheweke sakwise duwe kadigdayan ngamuk punggung Suratamtaha ana ing negara Mandura biyen. Para sentana praja ora ana sing mangga puliya tanding karo Jaka Maruta. Satemah ndak angkat dadi putra Andanu utawa anak angkate Prabu Basudewa. Tak paringi tetenger utawa kekasih ya kuwi Adipati Kangsadewa ndak lenggahake ana ing Sukapura utawa ana ing Sengkapura. Sakwutuhe Kangsa kae ora kleru, ning janjane yen gelem ngakoni sing kleru iki Basudewa. Wong ya kenapa peh dadi ratu bojo dadak akeh ya apa coba. Entek-entekane barang wis tuwa kaya ngene iki malah nyampluk karo praupanku dhewe. Merga bojo 3 ki paribasan sak circle kuwi monggo kuwi. Saka Rabu. Nuwun sewu. Pelampahan ingkang sampun kawuri mboten perlu dipun penggalih nanging monggo sak mangke netepaken kawicaksanan kanthi adil lan adhedhasar kautaman. Dene kinarya nyirep prahara mrih yuwananing Praja Mandura, kula suwun Kaka Prabu sampun ngantos wigih haringa, sampun ngantos mangkro tingal. Nadyanto angger Kangsa menika sampun kadaku dados putra paduka nanging gandeng Kangsa sampun murang susila, nerak pacak trajang angger mila kedah nampi pidana jumbuh kalian pranataning praja ing sampun lumampah. Inggih kanthi mekaten hukum Praja Mandura tetep wibawa lan boten dipun sepelekaken dening sinten kemawon. Hambek paduka kedah sama beda dana denda tegesipun Nadyanto wong liya braya yen pancen gedhe labuhe kedah pinaringan nugraha kosok wangsulipun Nadyanto keluarga kulit daging sanak kadang yen perlu putra menawi darbe kalepatan dumateng negari kedah nampi pidana sakmurwatipun. Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lerlena tanpa kanin ngentan pulusa wong
mengku sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra Sri Narendra wus nyolon hanggrapa sing utamane ngoko terbukti bawa laksana sirep terbukti mangkono sanyatane kuncing seret winangmu palukon laguning lekas lukita luping kidung dereng paripurna nggena imbal wacana wonten Istinggil dina Parata negari Mandura dadak ebah kang samya maraseba hanenggih katungka praptaning Adipati Sengkapura nenggih Sang Daswara Kangsa ya Jaka Maruta galiah munggah ing Istinggil nyembah sesedrokan marang Sri Naranata mangkono ingkang maraseba kawis tingal jawil jinawil klesik kumalesik satemah dadya gayeng gumarenggeng anggerba apa wigatine Sang Daswara Kangsa prapta ana ing Istinggil Mandura
Prijeng nayakane ngrat tengrat kutama mangku manugraheng lan siswanto sakutra tang Osminoyo Pang Osminoyo Kawula nuwun sewu amik pasang kalimat tapi tinebening tulak manudha maweng tong tawang tuwang. Kanjeng Dewaji kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Rama. Ya jagat ya dewa ya Bathara putraku Kangsa. Ndak tampa gawe bombong ing rasa lega legawaning penggalih. Ora liwat pangestunipun Rama maragake tampanana Jaka Maruta. Lho inggih, Gurawalan anggen kula mundhit tinampi tangan kula kalih. Mugi andadosaken jimating gesang kula. Nyuwun pangapunten Rama Prabu. Dene kula tilar ing tata krami tebih saking Suba Sita lan tata krama tanpa piniji lajeng sowan wonten ngabiyantara paduka nedhengipun dinten pasewakan. Yektosipun waleh-waleh menapa lan sebabipun menapa kok kula cumantaka kados mekaten karana kula menika nganggep dumateng paduka menika tiyang sepuh kula menika mboten namung tata lair kemawon ning kandhas dumugi ngantos wonten ing batin. Mila kala mangsa menawi wonten kawula ingkang ngrasani ngraosi awon dumateng paduka cocok kula ingkang mboten trima, kula ingkang mboten narimakaken. Saya dangu kok kuping kula menika kok saya abang, saya panas amargi kathahipun para kawula ing sami ngraosi dumateng paduka. Lah, ngeten. Yektosipun sowan kula wonten ngarsa paduka menika mboten saking pikajeng kula piyambak, ning kula menika namung dados talang aturipun para kawula ing sakukuban negari Mandura mliginipun kawula paduka ingkang mijil kakung. Sampun pinten-pinten taun menika rumaos bosen. Pinten-pinten taun menika sampun rumaos bosen king menapa urip mung sepisan wae kok mung dijak bangun, dijak ngibadah, dijak manembah.
mboten nate antuk panglipur ingkang sae. Mongko tiyang jaler menika nyambut damelipun menika awrat sanget. Wonten ugi ingkang wani toh jiwaraga. Ngetohke nyawane kanggo nguripi keluarga. Parandene rina wengi kok mboten nate pikantuk panglipur. Lah gandeng para priya menika mujudaken kekiatan utawi saka guru tumraping adeking negari Mandura, monggo to dipun gatosaken panyuwunipun menapa monggo dipun sembadani, dipun remen-remenaken manahipun para kawula. Awit kula sampun saged gambaraken wong lanang yen batine digawe seneng niki mangke sariranipun badhe saras lan santosa, yen awake niku sehat pikirane dadi padang jinglang. Niku dadi kuncine wong sak negare kari wong lanange seneng apa ora. Yen wong lanange seneng niki mangke wong sak negara nggih badhe seneng. Ning wong wedok yen mung jerung resula kemawon geger karo kancane niku mboten enten maknane napa-napa. Mergo kuncine niku teng wong lanang. Mbok nganti kriting drijine sing wedok, anggere sing lanang tetep ngrokak ngrokok niku aman, aman. Ngoten niku. Lah, intine napa to? Intine napa? Wong lanang-lanang niku mangkei hiburan. Mergo teng Mandura jaman sakmangke kathah sanget wong lanang sing kapusan karo wong wedok. Kathah. Nuwun sewu. Lah, carane nyenengke wong lanang, nuwun sewu, wingking kraton menika lak wonten Sabin. Iya. Sing diwayangan iki lho. Iya. Sabin jenengan edan apa piye? Kisawahe negara, darbeke pamarentah. Ah sami kemawon kagungan paduka. Menika prayogi nuwun sewu, mboten usah ditanduri pari. Nggih napa? Nandura pari nyatane para tani teng mriki niki wis 20 taun ya ora tau wayangan nek ngapa lho nggih. Namung badhe wulan ngajeng nggih to. Menika mboten perlu dipun tanduri pantun, dipun tanduri palawija lan maneka warna, dipun bangun kemawon wujudipun wisma utawi wande. Prisa wandi? Apa kuwi? Wande niku warung alit-alit jentrek-jentrek udakara 100 warung ngoten. Teng lebete warung mangke dipun pasang wujude lampu udakara 10 watt ingkang ampun padang-padang. Lah teng lebete warung mau dipun paringi wujudipun jajan utawi panganan nenggih tahu sing iso guyu, bikang sing iso jigang, tempe sing iso ngawe keplok awe-awe niku. Pamrih napa to? Menawi teng mriku mangke teng Pande wau wonten nuwun sewu jajan ingkang wujudipun kados makaten. Wong lanang niku padha cancut gumregut jumangkah anggenipun makarya saya makantar-kantar gitu. Saya makantar-kantar. Yen wong lanang niku seneng atine, niki jagat Mandura beres mangke. Beres mangke. Kosek to. Sajek jumblek aku dadi ratu krungu wae lagi iki nek ning warung ana bikang apa mau? Bikang sing iso jigang. Tahu sing iso guyu. Kuwi tahu cara ngendi kok tahu iso guyu? Lho, tegesipun menika mujudaken semu. Mboten kok panganan tahu niku mboten. Ning teng mriku mangke dipun pasang para-para wanita tuna susila. Tuna susila iki gaweane ngantemi karo kancane. Mboten ngoten. Tuna susila niku tegese wanita ingkang nuwun sewu leladi dumateng para priya ingkang irungipun lorek. Oh, lorek dandan gareng ngono. Mboten. Kok gareng bintang tamu mboten. Para wanita ingkang kecemplung wonten ing jurang cemeng. Jurang cemeng prisa. Oh, mergo dolanan HP terus njur kecemplung jurang. Mboten ngoten. Wanita ingkang nglipur dumateng para priya lajeng dipun bayar nyanyi mijeti. Nggih, mijeti lek mijeti ngenggon niku mangke. Aku nek saya kuwur, wanita kala wau nuruti kamsane wong lanang. Wong wadon mau njur mbanyol nyanyi. Mboten ngoten. Kok ora cetha-cetha nuwun sewu. Begenggek nuwun sewu. Prisa. Nagyat risang kapirang sae niki mangke. Rinangka
kinempit kempit kula ingkang madosaken mangke terus sangreknaning bawana paduka namung tandha tangan kemawon ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias mangke kula ingkang nyekapi ya si tukang udu garing amargi kula ngraosaken wiwit paduka jumeneng dados Narendra niku ingkang mangrangkul, ingkang mangcedhaki, ingkang mangtresnani mung bangsane para sepuh, para brahmana resi, kiai alim ulama. Ning paduka mboten tresnani kalian para nem-neman. Lah menika klentu. Mongko ratu menika kedah warata, ratu menika kedah adil. Ora kena kok Narendra mban Cindemban Siladan sing ditresnani mung para sepuh mboten saged. Sedaya kedah pikantuk tetesing katresnan paduka diwaji. Lah kinarya gebrak dumateng kahanan kinarya nyelimur dumateng swasana supados para warga ing Mandura menika mboten namung mikir dumateng butuh kemawon kula usul kula nyuwun dipun wontenaken adu jago nanging kang dipun du sanes jago bopongan ning jago bombongan tegesipun dudu ayam lumrah sing didu ning jama menungsa kula sampun nyamigakaken paman Surati mantra mongko dados jago wonten Kaneman Sengkapura. Dene jago saking kraton mriki sinten derek menawa paman Ugrasena napa paman Arya Prabu syukur bagi sewu menawi Kanjeng Rama pribadi ngang jumangkah dadi jago tanding kalian paman Surati mantra. sing langit klap-klap kapang lerake nanging alis Soparan kabul wukir moyat mayit mekon dadak melu-melu kaya budine wong ceplek lalian kalengkane ing rat jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat gletek petele aku bisa maca karo lorek ing atimu kangsa anggonmu ngejak maksiat karo Ratu Mandura nganti diadani adu jago menungso butuh mung bakal njungkeng kawibawane bapakmu supaya glundung saka kursi keprabon ing atase kowe kiat majaning ratu sing kudune paring conto sing becik marang para kawula lan wis cetha ngeglo tanpa warana yen ana adu jago mesti bakal kanggo srana ajang ngabotoan tuwa totoan mongko totoan kuwi larangan tumrape agama lan larangan tumrape negara ora ndak lilani nadyan kaya ngapa lan kepiye ora ndak lilani sapa sing ra trima sing dadaki Ratu Mandura lho sing ngoten Mararak mangoswamya ngambrang kadhi karunaning kaswase aneng maraga mamalatgung risang konto wastrat mojo nun sewu diwaji bab menika kedah paduka penggalih kanthi saestu paduka penggalih kanthi wening kula wani matur kados mekaten menika ngibarate wong kendel mesti duwe piandel maknanipun menapa
Mboten kok nama kula menika ngancam ngincim dumateng paduka Dewaji babar pisan mboten nanging menika kangge srana nylametaken para kawula Mandura supados mulya lan remen raosipun. Kok ngantos nuwun sewu, ngapunten. Kok ngantos paduka mboten kepareng dhahar atur kula mboten kersa ngawontenaken adu jago menungsa tandinge jago Sengkapura karo Kasepuhan Mandura. Nyuwun pangapunten sedaya loreking pakarti Sentana Praja Mandura boroke Ratu Mandura menika sampun wonten gegeman kula. Yen panyuwun kula mboten dipun pinangkani wawadi menika badhe kula sebar. Aja blangap-blangap paton ngucapke kongso. Wewadi apa? Nuwun sewu, apa ndok kira dupeh bayi wingi sore kula mboten ngerti. Ning menawi kula aturaken wonten mriki mangke mesakaken Kanjeng Dewaji ndak ilang kawibawane diguyu karo Sentana Praja. Kula ngampil dalem paringgitan wingking monggo catur netra kaliyan kula. Monggo. Arepe apa iki kangsa iki? Dewaji, monggo. Kula pokraning kon kirai kota. Yen nduk anggep Ratu Mandura lan Sentana Mandura duwe wewadi ingkang banger bajin tudohna sing nduk karepake sing endi para gagewe ndongenga riyen dongeng nggih dongeng rembukan nggih rembukan ngapunten mriki mboten wonten kopi Mboten kok njur nun sewu sinomane bingung mboten. Kula nyuwun prisa dumateng paduka niku lho. Mboten napa-napa. Kula pun kulina teng pundi-pundi niku ceret kula niku mboten napa-napa. Nyemoni mboten nyemoni pripun mboten.
Pamrihipun anggenipun guneman kula kalian Kanjeng Rama menika merdika. Mboten perlu kenceng-kenceng. Wong ingkang ngertos nggih namung kula kalian Paduka. Teng mriki namung catur netra. Piye? Pondok. Nggih. Ampun kaget nggih. Ampun kaget. Nalika Paduka Kanjeng Rama maksih timur dereng jumeneng nata ingkang lenggah keprabon wonten ing Mandura mriki Kanjeng Eyang Kunti Boja wonten cariyosipun salah satunggalipun Waranggana ingkang yektosipun menika saking dusun banjur nuwun sewu kluyuran turut pasar kalian rombonganipun mung nggawa bathok njaluk pelas teng pasar ya merga pinter lenywara pinter anggene mbeksa jaranan pisan satemah wonten daya darik saking para kawula minggahipun ngantos nggegeraken kraton Mandura. Satemah tiang estri kala wau kaangkat dados abdi dalem Waranggana kraton Mandura. Naminipun Nyi Sagopi. Nggih mboten? Sagopi. Hemutan. Sagopi gandeng dadi abdi kraton mosok jenenge kok mung Sagopi lajeng dipun gantos nami Ya Soda. Kula mboten maitu. Kondange mbrepeki jagat Sagopi kala wau lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan boten wonten getek cirine. Boten cacate. Kukulen nggih mboten. Suarane becik, suarane apik, pinter mbeksa, pinter ngedi busana ngadi sarira. Satemah bab menika ndadosaken bingunge para putra-putra Ratu Mandura wiwit saking Paduka Kanjeng Rama Basudewa, Paman Arya Prabu, Paman Ugrasena. Wong telu dong gendhengi karo Sagopi. Saklebetipun kraton ngawontenaken adicara nenggih klenengan anggara kasih Sagopi dipun glandhang kalian putra Pambayun Mandura nenggih Paduka Kanjeng Rama. Nanging kowe menenga dhisik ana nggih riyen kula tutukne riyen. Dipun glandhang kalian Raden Basudewa. Raosipun njula Sagopi sejatosipun. Ning gandeng namung abdi yen nganti ora ngestokke dawuhe putra ratu mesti bakal nampa pidana gedhe. Lajeng dipun ladosi lambang sari menapa mestinipun ngantos Sagopi mbobok. Mangkiri, Mang Pinara. Sagopi bobot mengandung bobot ing atase anak ratu mongko isih Jaka Kumala kala isih legan parandene kok ngetengi sinden. Wireng lho anak ratu mosok mung karo sinden.
sinden kala wau dipun singkiraken saking kraton merga mbobot dipun titipaken wonten kademangan Widara Kandhang dumateng tunggal sak peguron jengandika ingkang nami nenggih pun Demang Sagopa. Ngopo kok linitipke nggene Demang Sagopa? Merga Basudewa isih duwe rasa tresna karo Sagopi. Men ora sujana nuwun sewu kok titipke ning Sagopa. Merga Sagopa nadyan to lanang, blegere ya lanang. Ning nuwun sewu sosesipun layu. Tak nak lah. Walit susisnya layu. Mila lajeng ditipun-tipaken wonten ing Widara Kandhang. Mboten mandheg dumugi semanten. Sing kedanan karo sinden Sagopi mboten namung Sang Basudewa ning adine sing jenenge Arya Prabu. Nglimpe brangkangan nganti tekan Widara Kandhang yen nganti cumbana wonten ing desa Tanwurunga namung badhe dipun wirang-wirangaken dening para kawuling Widara Kandhang. Lajeng nuwun sewu Sagopi dijak lunga tembunge sakniki check in. Lambang Sari anak-anak melih. Mboten namung semanten. Kok ya ana sing nusul neh jenenge Ugrasena. Niku ya golek limpene kakange, watone kakange limpe nggih brangkangan teng Widara Kandhang. Nggih. Anggenipun sambung tresna Ugrasena kaliyan Sagopi niku ugi anak-anak Sang Basudewa peputra Udawa. Sang Arya Prabu mijil pawestri nenggih Larasati ewadene nuwun sewu Ugrasena anak-anak Hadi Sucipta. Hadi Manggala nggih Hadi Manggala niku leres napa leres? Lek bab niki kula bongkar geger niki mangke. Mati. Kongko aja kongko. Ing langit kelap katon ero bintanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu. Kula mboten maido kenging menapa tiyang duka jaler utawi estri jaman sakniki kok seneng sedeng, seneng selingkuh merga sing miwiti niku wong kraton piyambak. Wis mingkemo kowe mingkemo. Adu jago napa dipun pinanggani? Apa wae panjalukmu tak turuti. Bakune sejarah elek iki aja kok sebar nang endi-endi Kangsa. Aja Kangsa. Panyuwun kula dipun pinangkani. Yo. Ndak kabulake. Yen perlu kowe njaluk kraton iki pengin dadi ratu ana Mandura tak turuti tak wisuda dina iki. Kula mboten pengin dadi ratu. Dadi ratu napa penak mboten penar ning warung isin malah. Napa-napa utang nggih sungkan.
Pun dados ngeten kemawon ning nuwun sewu pajek saking para kawula separo kangge kula. Mangke kula nggih mbangun Kadipaten Sengkapura men timbang kalian Kraton Mandura. Iya. Iya. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah anjangkung. Lelakone Pakmu cukup dadi kaca Brenggala Jada nyuntuh kowe kabeh. Samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asapi sinimpen lenging abu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati Purwa Madya Wasana samendhang boten wonten ing karempit sedaya atur kula sampun kula babaraken. Kula mangeni wekdal 7 dina. Yen nganti kasepuhan Mandura boten ngirim jago wonten alun-alun Mandura tanding kalian Paman Surati Mantra. Wit menika badhe daya ngadeke Kraton Mandura. Sarta kawono teng ramu teng karasan
kadangipun Kakang Yayi Arya Prabu Padine Yayi Ugrasena. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawu Koko Prabu. Wonten timbalan ingkang adawu Koko Prabu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye paribasane Kangsa ki ngibarate jaran lagi negar, geni lagi ndadi. Yen nganti geni ndadi kok malah kok kembari geni, tan wurunga malah saya murub makantar-kantar, yen para penggedhe mung golek bener iki engko wong cilik sing padha keblinger. Mula kang mangkono turutana apa kang dadi penjaluke Kangsa. Ndak perintah Ripalungguhan iki Ugrasena munggah ning pertapan Saptawarga. Ingsun kelingan lamun ta Yayi Kunti Talibrata duwe putra sing gagah prakosa Surasekti Mandraguna, laire mbiyen jari jenenge bungkus bareng Ripalungguhan iki mudha tumaruna jenenge Bratasena. Golek ana Kuyut Trah Mandura sing uga kudu duwe tanggung jawab tumrap keslametane wong Mandura. Lho nggih, yen tetelo kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh kalilan kula amit madha pasilan Koko Prabu. Ya Yayi Arya Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Kaya ora ana dawuh maneh bubarna kang padha nggantung sibo, ingsun nedya kundur ngedhaton meminta marang Sih nugraning Hyang Agung. Muga pangeran tansah paring dana rasa marang wong Mandura.
Salim
Setya satuku. Mbak Lia ya, Mbak. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung no sing wis paring kanikmatan barokah kesehatan marang sedhengah titah ingkang sumebar ning jagat raya. Iya mak iya. Ri palungguhan iki sajeg jumblek aku dadi cangik, kowe dadi limbuk. Wayangan nggone piyayi sing kagungan kersa istimewa kaya ngene iki ya lagi sowan ning laladan ngimput Purwosari Mbabatan Ponorogo. Mosok. Adate piyai wayangan ki ora bersih desa ya mantu utawa sunatan utawa agustusan. Ya. Iki beda. Bedane piye? Merga iki tasakuran ulang tahun pernikahan emas anggene bebrayan ya kuwi Bapak Suwito karo Ibu Mariati. Alhamdulillah isih diparingi atut runtut runtungan sing wis menikah selama 50 tahun nyatane
piyayi kalih tansah pinaringan seger kewarasan, muga-muga iki bisa nular marang awake dhewe sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon Ngimput Purwosari Mbabatan. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngene iki. Piyayi pernikahan Mas kok nganti wayangan iki sebabe piye? Manut pangandikane Bapa Suwita iki wis dadi tradisi, dadi adat wiwit saka leluhure mbiyen kok nok. Dadi budaya iki mulai leluhur dan sebagai ungkapan rasa syukurnya kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono. Mbuh kuwi ulang tahun pernikahan perak utawa emas, sak gaduking nalar, sak kadaring lampah, ora kudu wayangan. Yen pancen ora cukup nggo wayangan ya sing baku syukuran ngono wae. Ning parandene gandeng Pak Suwita ki piyayi sing maniak ning wayang, ya minded ning wayang. Saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Madiun, laladan Ponorogo, panjenengane waton longgar tur sarirane pinaringan sehat, mesti nusul. Lah panjenengane iki kelingan nalika aku ki jane gawe lucon, nek kok dadi kanyatan. Lucon piye? Alhamdulillah sowan ana ing laladan Ponorogo. Ya Allah, sing nonton pirang-pirang, sing nanggap arang-arang. Kuwi, kata-kataku lak ngono kuwi. Panjenengane kegugah, mosok aku ning ndi-ndi mung nonton Dalang Cahya Kuntadi tok. Sok yen ulang tahun pernikahan Mas, aku duwe rejeki arepe ngundang Dalang Cahya lan madangkarane kabeh. Oh, kaya ngono kuwi Pak Suwita. Lah kok didekek ning sawah wayangane. Lah ning dalan kono ya terlalu cupet, ora masalah kok, Nduk. Pedahe apa? Gunane apa? Piyayi sugih, duwe pangkat, latare iki jembar ning yen duwe gawe rawayangan. Luwih becik prasaja kaya pepundhenmu Pak Suwita, nadyanto ora duwe latar, dalane ya cupet, ning gandeng duwe niat, duwe tekad, tetep wayangan nggih ngibur warga masyarakat Purwosari. Tepuk tangan untuk Pak Suwita. Wah iya. Elok tenan, tetep disembadani. Dasare iki ya nadyanto ning tengah sawah iki ya sawahe dhewe. Sing ngomong sapa? Dudu sawahe dhewe. Udu iki mung dituku parine tok 1.200.000 ngono. Iya, ya mung kuciwane kok malah dilepi. Ha iya, akhire kudune garing terus nyembong meneh. Ning ora apa-apa, ora apa-apa. Tur ya ngene iki lho sing apik, Nduk, manunggale antarane seniman karo warga masyarakat. Iya, sawangen panggunge gamelan kuwi lak rata nganti tekan dalan. Iya, dadi ora nutupi, sing mirsani ora ndangak. Lenggah pinarak ngono wis cetha. Iya. Saya wis ditata karo para-para sing lenggah ana lore gamelan, lore panggung iki rata-rata istimewa ya kuwi sing lenggah para emak-emak utawa ibu-ibu. Wis dikuasai emak-emak. Wis ket bar magrib mau wis ditengeri kok, no. Nganti enek wong lanang lungguh ning kono didoni kok, no. Ha iya. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Lah, sing jenenge wayang iki tak kira malah saya berkembang, saya becik. Sing adate mbiyen wayang mung dipirsani karo piyayi kakung tur sepuh. Ning di tahun-tahun ini sangat luar biasa karena yang nonton wayang sing mirsani wayang ora mung para sepuh tok, klebu para anak-anak kula generasi muda, wabil khusus emak-emak kepareng mirsani wayang. Rame lan orane wayang iki gumantung emak-emak. Aku ki paling seneng mayang lamun to emak-emak lingguh cedhek karo panggung. Sebabe guyune lak banter to, Nduk. Lek guyu banter ki ngimbuhi semangate seniman. Oh ngono. Ngono kuwi. Matur nuwun emak-emak mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat murah rejeki. Lan ugi putra-putranipun dados lare ingkang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Aja akeh lek ndongakne wong kuwi rung nanggap. Ya. Kok nanggap ora ngono kuwi. Nah, ngene Nduk. Bapak Suwita karo Ibu Mariati kagungan putra sing cacahe 4 sekawan. Ingkang sepisan ya kuwi Mas Bagus Setiawan. Angka 2 Mbak Ani Puji Rahayu, angka 3 ya kuwi Mas Kliwon. Angka 4 ya kuwi Sugeng Suprayogi sing akrabe diundang ya
Yoyok. Wah, iki dadi dampu yoyok ketemu yoyok. Sing bayari yoyok, sing ditanggap yoyok. Iya, apik judu. Amin ya rabbal alamin. Lah, nuwun sewu kejaba saka kuwi Pak Suwita ki ya sore mau ki rada ngeluh ngeten lho Pak Dalang. Dados nggen kula mriki dusun Ngimput mriki Purwosari mriki udakara pun 20 taun niki piyai mriki belas mboten nate nanggap wayang. Oh, niki kula wiwiti dhisik muga-muga iso nular. Alhamdulillah mau bar magrib dipandhegani karo Mas Carik Purwosari, diderekake karo para BPD lan pinisepuh perangkat desa ngejob awake dhewe sisan gawe pengumuman sok tanggal 20 Mei bersih desa di lapangan Purwosari. Wah, iya. Wayangan tenan Purwosari. Wayangan diwiwiti saka Pak Suwita. Iya, Nih Pak Wito mau meling Pak Dalang mangke lek dadi tenan pitunge karo Pak Lurah wayangan tenggen lapangan nuwun sewu gading lantarane kula mangke ra ketang sewu kula ngemang paringi. Kuwi lek kata-katamu dhewe ora. Heeh aku mung guyon kok nok, mung guyon. Ya, Lah intisarine nyuntuwa kaya Pak Wito karo Bu Maryati aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodho nok. Oh ngono. Ora mung dadi bojo ning dadi jodho. Yen bojo ki yen ditambahi an, akhire ki elek. Iya, bojoan. Ngono kuwi. Yen jodho walah temenanan becik. Ngerti apa bedane bojo karo jodho? Ngertos, Mak, ngertos jenengan nate paring dawuh. Bedane bojo karo jodho? Bojo kalih jodho menika menggaing petang benten. Menawi bojo menika namung kababar wonten ing tata lair wujudipun kasat mripat tegesipun namung winatesan ing kewadakan mila tiyang pados bojo menika langkung gampil awit syarat-syaratipun winatesan namung tata lair lanang wadon gelem karo gelem seneng karo marem kene butuh sing kana butuh sing lanang karep sing wedok ngoyak niku wis dadi bojo terus mila saking menika tiyang bebojoan ingkang namung adhedhasar peningal wadak lan sinurung hardane hawa nafsu menika adaanipun boten lestari tegesipun bubar tengah dalan merga talining katresnan namung kaiket kumbak kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwi owah gingsir kuwi bojo nggih yen jodho menika dunungipun mapan wonten ing batos ingkang tulus ati ingkang resik tinuntun dening roh suci. Mila saking menika rehne menungsa mboten wonten ingkang sampurna pramila bab jodho kalian bojo menika Gusti ingkang nyipta jagat ingkang wenang nemtokaken. Bebasan dipun aling-alingi gunung pitu segara pitu yen tetela sampun kinudrat dados jodho tinuku sarana laku mboten badhe kirang margi Ma. Oh iya bener. Dadi ora mung dadi bojo ning jodho kaya Pak Suwita kuwi ya nok. Nggih, ingkang sae kados mekaten. Mula didongake, dipujekke mugi-mugi keluarga ageng Bapak Suwita, Ibu Maryati, putra wayahipun sedaya wiwit ing ratri menika ngantos pungkasaning jaman tansah manggih hayu lan rahayu durga mendhak kala sirna yuwana basuki tansah pinaringan sehat lahir batin pinaringan panjang yuswa rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing barokah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma amin hasbunallah wa ni'mal wakil
Nong gitu. rinten wekdalu mong limang waktu kanggo brasta mung karo nafsu banjur minangka tandha bektimu marang Bapa Suwita karo Ibu Maryati arep ngaturake tembang apa. Sing klasik luwih dhisik larase pelok patete barang. Ngono. Tembange engko sarung jagung ning ben dibawani dhisik dening Ibu Sukesi Rahayu. Oh ngono. Kaya mengkono kuwi sadurunge nembang ayo Bu Kesi matur nuwuna karo Pak Suwita, Ibu Maryati dongakno supaya panjenengane widodha sempulur. Ya. Monggo Bu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu dalu menika kula remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Suwita kalian Ibu Maryati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 tahun. Ulang tahun pernikahan Mas. Muga-muga ulang tahun pernikahan Mas iki iso numusi ning awake dhewe ya, Pak. Muga-muga awake esuk ya iso nganti 50 tahun kaya Bu Maryati ngono lho, Pak. Insyaallah.
Lah piye ya ora ngerti lho sok lakone piye. Ya nyuwune pancen ngono ning ora wani janji iki streaming kok. Lek nganti didatane wah Bu Kesi mbiyen karo Pak Cahyo kok ya ngono romantis. Mbak esuk akhire piye kan dhewe ora ngerti ya to Bu Kesi. Mbuh. Nggih amin Bu Kesi amin nggih. Nggih, pramila dalu menika kula badhe ngaturaken tembangipun apa? Sarung jagung. Sarung jagung. Dipun bawani napa mboten? Ya komplit sak bawane pisan ngono kuwi. Bawanipun Monggo saged dandang gula banjit saged utawi asmarandana nderek kalian Bu Kesi. Kula niku manut kalih panjenengan merga kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo nggih kula niki. Iya to. Loh, pancene kedah ngaten Pak Dalang. Iya to. Wong rumah tangga menika yen wong lanang mboten manut kalih bojo niku bahaya. Bojo lanang kedah manut kalih bojo wedok. Mergo lek mboten, iso-iso mengke iso napa nggih? Wong lanang ora duwe wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Lah, kula niku nggih saestu niki dalu niki. Ibu Maryati menika saged menguasai bapakipun ngoten niku. Iso menguasai. Mula tembangi sarung jagung. Ngapa kok ngangge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Njaba njero padha. Saiki iklan Bu Kesi. Nuwun sewu. Iklan kopi kapal api kayak ngapusi. Jare kapal api dibuka ora enek kapale. Nggih. Oh ta ngono kuwi. Cap 3 roda kae. Bareng dibuka kae bak nyamuk njero ora enek rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Cap gajah duduk. Buktine sarung dibuka enek telalene, ya ta? Wis, cek ombak. Inggih pemanasan Pak Gareng lho. Ayo. Ayo ngono kuwi. Asmarandana, Bu? Nggih. Nggih, monggo, nggih. Gegerane wong akrami dudu rupa amung ati pawi Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Iya, Pak. Bar glundung, Nduk. Leres nggih, Pak nggih, Bu. Pak Lurah bar celakaan nggih. Nah, dipun dongaaken ndang sehat, ndang pulih. Wong niku lak ya delikke kalih danyange aja lali wayangan. Ayo. Omongane wong golek dhuwit ya ora ngono. iso wae bojo kuwi. Nah, iya ta, Bu. Luput pisan Ana pisan. kena pisan yen gampang luwih gampang. Ugi kula aturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kiai bunyai pengasuh pondok pesantren Nglaladan Ponorogo wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Iya, sing winginane Kiai Ihsan diderekake karo Kiai Jainul tindak ana ing Jaten Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun insyaallah arep wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya karo ngeterne Brahma ya. Nang kono.
njaluk ning Pondok Wali Songo. Iya. Monggo, Bu. Yen angel Matur sembah nuwun, monggo lajeng sarung jagungipun.
Matur sembah nuwun wilujeng sekolah wis katur tembang klasik Sarung Jagung karya Sang Maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan. Ya. Nanjake pelawake ya, Mak. Tebih saking Wonogiri. Mas Gareng Tralala. Wah ya, saiki pindah Wonogiri. Wis suwe, Nduk. Biyen neng Palur, terus pindah neh neng Sukoharjo, terus Wonogiri. Pokoke anggere dioyak kredit pindah kono. Wah, ora nyepelekke piyai laris kok. Serampatke men jumeneng Mas Gareng